Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak lan para ibu, Allah dawuh yastahfuna minan nas wala yastahfuna minallah wa huwa ma'ahum. Niku ngritik wong munafik. Wong munafik. Dados sing didawakan Allah niku hikayatan anil munafikin, nyeritakno wong munafik. Kula pengen nek darani munafik mesti gak gelem. Apa kiai munafik? Mboten gelem. Apa sregep ngaji hikam kok munafik? Niku mesti muring-muring, mesti muring-muring. Padahal terkadang ya termasuk gulungane sing didhawuhna niki. Yastahfuna minan nas bala yastahfuna minallah wa huwa ma'ahum. Mereka sembunyi dari sesama manusia tetapi tidak sembunyi dari Allah yang selalu beserta mereka. Yang menungso aku sembunyi-sembunyi. Padahal Gusti Allah mengikuti terus. Lah sembunyi dari Allah tuh gimana? Juga nglakoni. Nek sembunyi dari manusia niku nglakoni dosa ning ditutup-tutup cikne menungso gak weruh. Nek sembunyi dari Allah juga nglakoni maksiat. Gak nglakoni maksiat iku sembunyi dari Allah. Di orang-orang munafik itu sembunyi dari manusia tapi tidak sembunyi dari Allah. Padahal Allah selalu beserta mereka. Para ibu dan para bapak, Al-Imam Abul Qasim Al-Qushairi radhiyallahu anhu pengenipun dawuh mengenai ayat niki. Al-Imam Abul Qasim Al-Qushairi ingkang nalika tahun baru kula critakaken panjenengan nggih. Kula critakaken ingkang penganipun ngebeleng mengarang kitab 1000 judul. Lajeng akhiripun kitab dimasukkan peti, di atasnya diberi mushaf. Terus peti niku dicemplungno teng Kali Dijlah.
Nalika dicemplungno sebelum peti niki masuk sungai, ada dua tangan yang menerima. Ditakoni mbek murite Asyabul Qasim Al-Qushairi, Anda siapa? Saya Abdullah, hamba Allah yang diberi tugas untuk menyimpan kitab ini karangan Syekh Qushairi, di mana kitab ini besok akan digunakan di akhir zaman oleh Nabi Isa alaihissalam untuk mengatur umat ini. Loh, niki besok digawe kalih Nabi Isa, iku Syekh Qushairi sehebat itu. Lah Syekh Abu Qasim Al-Qushairi dawuh tentang ayat niki. Pengane dawuh al-ghalibu ala qulubihim ru'yatul khalqi wala yash'uruna annal haqqa muttali'un alaihim ulaikal ladina wasamahullahu qulubahum biwasmil firqah. Imam Qushairi dawuh ayat sing tengaken sembunyi dari manusia tapi tidak sembunyi dari Allah. Niku tiang-tiang ingkang hatinya niki dikuasai kalian memandang makhluk. Tiang menguasai hati itu mboten memandang Allah, sing dipandang makhluk, sing dipandang makhluk. Mereka tidak merasa dan tidak mengerti kalau dipandang oleh Allah. Allah selalu mandang terus, tapi tidak merasa dipandang Allah. Rumangsane namun makhluk sing memandang dia. Dawe Abdul Qasim Al-Qushairi, orang-orang seperti ini adalah orang-orang yang hatinya sudah disestempel dengan stempel pisah dengan Allah. Naudzubillah min dzalik. Di hatinya itu disestempel. Kaligus stempelnya stempel pisah dengan Allah. Wasmil firqah. Napa sebabnya mboten mandang tengene Gusti Allah. Badhe melakukan sesuatu mboten kok mandang Allah, sing dipandang makhluk, sing dipandang makhluk. Mila sien dipun dawaken wong niku kapane ikhlas di dalam ibadah. Niku mboten enten bedane sembayang ditunggoni guru ambek sembayang ditunggoni unta, ku gak ono bedane. Sembayang ditunggoni calon maratuwa ambek sembayang ditunggoni wedhus iku padha, gak ono bedane. Nek sembayang ditunggoni wedhus atik kesusu-susu gak khusuk ora hudur, tapi ditunggoni maratuwa khusuk disuwi-suwi oleh sembayang. Iku jelas pandangannya bukan Allah tapi pandangannya manusia. Nggih, awake dhewe cik munafik kok gak iki. Dia masih memandang makhluk, masih memandang makhluk. Rawa Adi bin Hatim radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qol yu'maru yaumal qiyamati binasin minan nas ilal jannah hatta idza danau minha wa nadharu ilaiha wastanshaku rihaha bama a'addallahu li ahliha nudu an asrifuhum anha fala nasiba lahum fiha qala fayarji'una bihasratin
ma raja'al awwaluna bimisliha fayaquluna ya rabbana law adkhaltana an-nara qabla an turiyana ma araitana min sawabika bama a'datta fiha li awliyaika kana ahwana alaina qala dzalika aradtu bikum kuntum idza khalautum barastumuni bil adaimi wa idza laqitumun nasa laqitumuhum mukhbitina yura'unan nasa bi khilafi ma tu'tuni min qulubikum habtumun nasa walam tahabuni wajlatumun nasa walam tujilluni rokantum ilan nasi walam tarkanu ilayya fal yauma udzikukum alimal adabi ma'a ma hurrimtum minas sawab. Masyaallah. Diwatakan kalian Adi bin Hatim berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kelak pada hari kiamat ada beberapa orang yang dibawa ke surga. Wong digawa ning swarga. Tapi dudu ahli swarga. Digawa tok diduduhno. Tetapi setelah melihat segala kesenangan yang tersedia dan merasakan hawa enaknya, hawa ambu enake, merasakan hawa enaknya atau bau enaknya, tiba-tiba diperintahkan menghaulukan mereka dari surga. Diguiring kerutuk mlebu swarga, diduduhno. Iki kenikmatane wong sing sembayang sing ikhlas. Iki kenikmatane wong sing sedekah sing ikhlas. Iki kenikmatane wong sing ngaji sing ikhlas. Iku kenikmatane wong jamaah sing ikhlas, diduduhno kabeh. Bareng ngono dawane tokno saka swarga, dadi didudui tok. Sebab mereka tidak ada bagian dalam surga itu. Maka kembalilah mereka dengan penuh penyesalan sehingga mereka berkata, ya Tuhan, andaikan Engkau masukkan kami ke dalam neraka sebelum memperlihatkan kepada kami surga dan segala yang disediakan untuk para kekasih-Mu, niscaya akan lebih ringan bagi kami. Ini cara jawane Gusti, kok kula badane saking masar langsung pengen cemplungkan rokok beleng niku mat kula lebih enteng Gusti nek mboten diduduhno swarga dhisik. Badane diduduhno swarga mboten duwe rasane, mboten kengken ngincipi, badane lajeng kula to disiksa ning neraka niku tambah nemen nelongso kula. Ajeng Allah menjawab, memang kami sengaja yang demikian. Sebab kamu dahulu jika sendirian berbuat segala dosa-dosa yang besar. Ben ku nek ijen ora didelok wong nglakoni dosa-dosa sing gedhe,
Dosa minum mbok lakoni, nenggak pil mbok lakoni, sabu-sabu mbok lakoni, nek ijen. Tetapi jika bertemu pada orang-orang, kamu berlagak khusyuk, bermuka-muka pada manusia, berlawanan dengan apa yang dalam hatimu. Kapan ijen mbuh ning kamar, mbuh ijen ning hotel mbek sapa, kamu berbuat semaumu yang dosa-dosa mbok lakoni. Tapi nek kumpul mbek wong sajaane. Lagakmu kaya lagake wong alim. Lagakmu kaya lagake wong sing khusyuk, bermuka-muka. Cara saiki ya hanu ya hanu. Nek petuk wong assalamualaikum, khair. Lagakmu kaya lagake wong khusyuk, kaya lagake aulia, tapi kalau sudah menyendiri semua dosa kamu lakukan. Kamu takut kepada sesama manusia dan tidak takut kepadaku. Mengagungkan sesama manusia dan tidak mengagungkan aku. Condong pada manusia dan tidak condong kepadaku. Maka hari ini aku rasakan siksaku yang sepedih-pedihnya. Di samping kamu diharamkan segala rahmatku. Masya Allah, niki wong sing nggih pandangane pandangan manusia. Pirang-pirang wong lakune elek, tapi nek ngarepe wong akeh, masya Allah. Nggih. Niki koyo ceritane Ammar bin Mansur. Ammar bin Mansur niku nggih tiyang thariqah. Gadah kanca sing cedhek ning kanca niki mboten disebut asmane. Si penulis niki khawatir satu tulisan niki merupakan ngerasani datang seseorang. Ti Ammar bin Mansur niki kalian kanca niku selalu nggih kapan enten kumpulan apa khususnya enten kumpulan jamaah niki mesti bertemu. Nah rencange Ammar bin Mansur niki kapane baca Quran niku kalih nangis-nangis, nek sembahyang niku kalih nangis-nangis, nek ndonga niku kalih nangis-nangis. Rencange niki suatu saat nalika enten suatu perkumpulan, Ammar bin Mansur niki mboten ningali rencang sing cedhek niki. Rupane kok absen, mboten rawuh. Kalian Ammar bin Mansur niku ditakok-takokaken, ning ndi kancaku sing Khalid kok gak hadir? Waktu iki kok hadir. Lajeng wonten jawaban, saya gerah. Sampun dangu, sampun. Akhiripun langsung Ammar bin Mansur niku nyambangi daleme. Pintu niku ditutup pintune, diketuk tok-tok. Assalamualaikum. Akhiripun medal putrine tasyalit, putane kanca niku wau si alit estri. Dibuka pengen sinten? Aku nduk kancane bapakmu Ammar bin Mansur. Ya. Ya kondo bapakmu, aku pengen sambang. Oh nggih. Sing putrine matur bapake, Pak, enten tiang sambang panjenengan Ammar bin Mansur. Ya lebokno. Masya Allah. Bareng Ammar bin Mansur niku ningali niki muwun.
rencang sing ahli nangis, rencang sing ahli tahajud, rencang sing ahli maca Quran, rencang sing ahli wiridan. Niki gerah niki mboten teng amben tapi tengene jogan. Pada jogan niku lemah biasa. Mboten nganggo lemek, mboten nganggo bantal. Bareng dipun pirsani karo Ammar bin Mansur, wajahnya sudah menghitam. Matanya membiru. Masya Allah, konco, ya Allah, konco. Ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Godeg-godeg. Kula pun mboten saged ngucapaken niku. Kula pun mboten saged ngucapaken niku. Lanti biyen amalmu sembahyang, biyen amalmu tahajud, amalmu maca Quran, kamu ndonga mbek nangis-nangis biyen. Endi buktine kok saiki gak gelem maca la ilaha illallah? Ammar, aku biyen maca Quran ambek nangis, aku biyen akeh wiridane. Aku biyen salat bengi suwe tanduruk ning Gusti Allah. Iku mung ning ngarepe wong, ngarepe masyarakat. Hanya di depan orang banyak. Tapi kapan aku wis ijen mlebu kamar, lawang tak tutup, selambu tak klembrehno. Iku aku nglakoni apa sing dadi kesenengane syahwatku. Tak lakoni. Apa sing dadi kesenenganku tak turuti. Tapi ning ngarepe wong akeh pancen aku ketok ngono ibadahku kenceng. Masya Allah, Masya Allah. Wis saiki maca syahadat. Kowe nek maca syahadat, maca la ilaha illallah, ku awakmu nikmati aku sing ngedusi, aku sing ngulesi, aku sing nyalati. Tapi nek sliramu gak gelem, moh aku engko moh ngedusi, moh nyalati, moh ngulesi. Aku wis gak bisa, Ammar. Pertama aku loro nemen tak tambak-tambakno gak iso waras. Akhire banjur aku DP maring Allah. Aku njaluk anakku Al-Qur'an. Banjur tak waca surat Yasin. Bar maca surat Yasin aku nyuwun ning Gusti ya Allah demi kemuliaane surat Yasin. Demi barokah surat Yasin kula nyuwun pengen Gusti kula nyuwun sembuh. Menawi kula sampun sembuh Gusti kula mboten baleni penggawean kula malih. Ammar, akhir aku diparingi waras mbek Gusti Allah. Barang aku wis waras, aku tambah waras, aku tambah sehat. Banjur aku mbaleni sifatku maneh. Nek ngarepe wong akeh koyo iya, tapi kapane menyendiri aku nglakoni dosa. Persis kalih niku wae. Kapane wis dhewe nglakoni dosa-dosa sing gedhe, tapi ning ngarepe wong akeh berlagak seperti orang yang khusyuk. Banjur akhirnya aku diparingi loro meneh Ammar. Tak celukne dokter, pirang-pirang dokter aku gak waras. Banjur akhirnya aku njaluk Al-Qur'an. Quran tak waca. Sabatane maca aku nyuwun ning ngene Gusti Allah ya Allah demi barokahipun kalam panjenengan. Kula nyuwun waras Gusti, kula janji. Menawi sampun saras kula mboten baleni malih kados ingkang sampun. Akhir aku diparingi waras Ammar. Bareng ngono suwe aku balik maneh kaya sing dhisik maneh. Akhir aku diparingi loro. Yo saiki iki sing terakhir iki. Wis dokter gak iso marasno. Terus aku njaluk Al-Qur'an. Bareng Al-Qur'an niku tak cekel, tak buka, rumangsaku wis gak ono tulisane Ammar. Quran niku gak ono tulisane.
iki aku lagi krasa aku dibendoni mbek Gusti Allah. Akhirnya aku manggon ning amben ora kerasan, penakku yo ning lemah ngene iki. Wis saiki sing terakhir ngucap la ilaha illallah. Engko tak dusi, engko tak welesi, engko tak salati. Godhog-godhog aku wis gak iso Ammar. Akhiripun kali Ammar bin Mansur ditinggal. Dereng sampai dumugi dalem ditututi kali yogane sing cilik niku wau. Pak, mandeg bapak kula pun pejah, Pak. Dibaleni kali Ammar bin Mansur bareng didelok wajahnya menghitam. Nggih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naudzubillah min dzalik. Nggih, naudzubillah min dzalik. Koyok ngoten para bapak nggih. Bahayane wong nek sing dipandeng niku menungso. Nggih. Mboten mandeng tengene Gusti Allah. Nggih. Bahayane kados ngoten niku. Pada rencangan niku sangat terkenal, masya Allah. Nek maca Quran betah, ambek nangis, nek wiridan betah. Nggih. Tapi kapane menyendiri piyambakipun ngelakoni dosa napa sing dadi kesenengane. Para ibu lan para bapak, terus iki enten dawuh Ibnu Abbas. Ibnu Abbas niki maringi contoh dawuh Gusti Allah, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Wa ma tukhfis sudur. Dawuh Gusti Allah, Allah iku ngerteni khianate mripat. Allah niku ngertosi khianate mripat. Lan Gusti Allah niku ngertosi apa yang disimpan di dalam hati. Tiapa sing ditandangi nggauta lahir Allah pirsa, apa sing dadi krentek ning jerone ati Allah ugi pirsa. Niki nek balik teng ilmu tauhid, apapun yang ada iku mesti Allah satu mendengar, kedua melihat, yang ketiga Allah niki mengerti. Allah mendengar, Allah melihat, dan Allah mengerti apapun yang ada. Baik apapun yang ada itu perbuatan yang dilakukan lahir ataupun perbuatan ning jerone ati. Hati-hati mulan. Nek nyawang wong aja sok duwe krentek elek. Aja sok duwe krentek elek. Gusti Allah pirsa. Gusti Allah mendengar, Gusti Allah mangertos. Nah, para ibu lan para bapak, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu memberi contoh ayat niki, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Niku ndamel contoh ana wong lanang nggih kumpul ambek masyarakat. Ana wong lanang kumpul ambek masyarakat, kumpul ambek wong akeh. Lho nalika sedeng kumpul-kumpul kali tiyang kathah enten wong wedok ayu liwat. Nah iki ana wong wedok ayu liwat. Lah tiyang jalu niki wau menampakkan diri seolah-olah memejamkan mata. Nek wong akeh niku ndelok dheweke.
Nek pinuju ora ndelok dheweke, piyambake iku terbelalak matanya melihat. Bahkan hatinya pengen melihat auratnya dan pengen menguasai diri wanita itu. Mboten sok ngoten kula sampeyan. Oh, nek kumpul kancane wedi dilokno rek awas mripate. Wah pura-pura merem. Arek ini sisih lor melengos ngalor. Nek kancane iku kelalen ora nyawang, delok pada atine, ngene iku kok dibuka aku pengen delok. Keupamane pengen petuk bengi-bengi tak kuasai dirinya. Padahal jero atine muni ngono, tapi pura-pura ning ngarepe wong etok-etok merem. Tak reken-reken kaya kucing kate nyolong gerih ngono. Kucing nek roh gerih niku lho Pak nggih, roh pindang. Mripate melek nek disawang karo sing duwe merem-merem ngoten. Bare sing duwe pindang leno saut go melayu. Ya Allah, kok seperti mata kucing. Niku ngarteni ya'lamu khainatal a'yun. Para ibu lan para bapak, saking menika Asy-Syaikh Abu Hasan Asyadzili jenenganipun dungane untuk memperoleh satrun minallah anil maksiat, donga supados mboten kerasukan di dalam hati niku sifat munafik, sifat nifak. Asy-Syaikh Abu Hasan Asyadzili denganipun selalu mendoa, Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha wa na'udzu bika minal ma'siyati wa asbabiha wa dzakkirna bil khaufi minka qabla hujumi khataratiha wahmilna alan najati minha wa minat tafakkuri fi taraikiha wamhu min qulubina halawatama tabainahu minha wastabdilha bil karohati laha wa tu'mi lima huwa bididdiha. Kalau waca alun-alun, Allahumma inna nas'aluka at-taubata wa dawamaha wa na'udzu bika minal ma'siyati wa asbabiha wa dzakkirna bil khaufi minka qabla hujumi khataratiha wahmilna alan najati minha
wa tu'mi lima huwa bididdiha. Allahumma, wahai Allah, inna saestunipun kita iku nas'alu nyuwun kita kaing panjenengan atau bata ing tobat badawa mahalan ing langgenge tobat wa na'udzu lan nyuwun kareksa kita bika kan panjenengan mina maksiati saking maksiat wasbabiha lan pira-pira sebabe maksiat wa dzakirna lan mugi ngelingaken panjenengan na ing kita bil khaufi kelawan rasa wedi mingka saking panjenengan qabla hujumi khataratiha ing dalem sakderengipun tumekane krentek-krentek maksiat bahmilna lan mugi ndorong pengen na ing kita alan najati ing ngatasi golek slamet minha saking maksiat wa minat tafakkuran saking mikir-mikir fitoro ikiha saking piro-piro kang ndodok maksiat wa mkhulan mugi nglebur panjenengan mingkulubina saking ati kita halawatama ing manise barang ijtabainahu kang milih sapa kita ing ma minha saking maksiat bastabdil lan mugi ganti pengan ha ing maksiat ing manise ing halawati ma bil karohati kelawan geting laha maring halawah pemaring maksiat batu milan ngraosaken lima maring barang wa kang utawi ma iku bididdiha lawan lelawanane maksiat. Allahumma, wahai Allah, inna sesungguhnya kami nas'aluka mohon kepadamu atau bata wadawamaha dapat bertaubat dan kekalnya taubat. Wa na'udzubika minal maksiati wa asbabiha, dan kami mohon perlindungan denganmu dari perbuatan maksiat dan sebab-sebab maksiat itu. Wa dzakirna bil khaufi minka qabla hujumi khataratiha, peringatanlah kami dengan rasa takut kepadamu sebelum datangnya kerentek melakukan maksiat. Bahmilna alat najati minha, doronglah kami untuk berusaha agar selamat dari maksiat itu. Wa minat tafakkuri fi taraikiha, dan dari berpikir tentang sesuatu yang mengetuk maksiat itu. Bamhu min qulubina halawatama istabainahu minha, hapuskan dari hati kami merasa manis perbuatan yang kami pilih dari maksiat itu. Wastabdilaha bil karohatilaha, engkau ganti itu dengan merasa benci kepada maksiat dan merasakan sesuatu yang menjadi kebalikan maksiat, merasakan sesuatu ku ngrasakno nikmati ibadah. Niki donga ingkang dipun waos déning Syekh Hasan Asadili adalah dalam rangka nggih nomor 1 nyuwun tutup anil maksiat, nggih. Nomor kalih
niki nyuwun dijaga hatinya supaya tidak menyimpan sesuatu dari manusia tapi tidak menyimpan sesuatu dari Allah. Nggih, wonten sarahipun niku wonten sarai halaman 100 persis. Halaman 100 nggih pengen waca ditulis nggih lajeng diamalaken. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wa dawamaha wa na'udzu bika minal ma'siyati wasbabiha wa dzakkirna bil khaufi minka qabla hujumi khataratiha mahmilna 'alan najati minha wa minat tafakkuri min taraikiha wa muhu min qulubina halawatama ijtabainahu minha wastabdilha bil karahati laha wa ta'mi lima huwa bididdiha. Kaden mugi-mugi kita tansah terhindar saking sifat-sifat munafik lan mugi-mugi dipun paring ilmu ingkang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.